Masak sop sambal kecap goreng tempe. Dino iki mau aku masake mek ngene, guys. Ya wis biyene gak apa-apa ya, sing penting panggah enak. Nah, iki bahan-bahane dicemplungne ya, guys. Iku mau banyu wis diweki bumbu sing diulek mau lho. Iki mau lek tuku ning warung sanding omah, iki yo mek enek gubis, wortel, karo ijon-ijon, terus enek tomate siji. Saongkos ngene iki mek 3.000. Nah, lek wis mateng terus dicemplungi brambang goreng ben mundak sedep. Terus lanjut goreng lawe tempe goreng. Oke, lanjut meneh guys sambal kecap yo guys. Iki lombok karo bawang tok. Tak goreng terus diulek. Taram, wis dadi guys, masak sop sambal kecap karo goreng tempe. Iki masih mek ngene tapi yo enak guys. Ya wis, selamat mencoba di rumah.